Nur sewu niki desa napa? Niki lah desa apa? Kowe timbalan rene. Kowe nak ya ditelepon karo Pak Gunawan. Lah, iya ta cilik kowe? Wo RT. Lho, Pak Gunawan piapa Pak Gunawan Pak Lurah. Wo lah iya mbiyen RT mbiyen tapi saiki lurah saiki. Wo. Ditelepon Pak Lurah. Iki nang Dungus dalam rangka bersih desa. Sampean aku ditelepon Pak Carik. Oh, kowe ditelepon sapa? Pak Lurah, Pak Gunawan. Lah kok kene sing telepon? Lho yo mbok. Lho, ngapa Pak Gunawan ra telepon aku? Lha yo mbok langsung ngerti yo sapa. Lah nyapot kok kene kowe. Nyapot kok kene kowe. Lah yo nyapa aku barangi. Lah yo mbok aku ora enek karo keadaan, sepenting aku ditelepon Pak Gunawan. Lah nyapa aku mbok gawakno jarik karo blangkon barang legendut barangnya nyapa lho. Loh, lah yo mbok aku gak roh di sini jeneng ditelepon sinten? Pak Carik. Pak Carik, aku Pak Lurah lho, genah. Pak Lurah? Iya no. Lah kok kena sing telepon? Lah telepon awakmu apa kena ditelepon HP-mu? Yo jelas gak. Lha no. Ora mbok engkrene kene yo gak yo serasa telepon. Lah tapi tonggoku kan duwe aku diceluk. Kaya jaman taun 2001 ya kowe iki. Wis saiki iki HP wis cukup, ora usah ngomong tonggo. HP aku telepon lo gak roh aku dik carane nganggo lo telepon iki sing tadi. Goblokmu. Pokoke lek ana tulisan abang kae, telepon kan enek pentolane loro. Nun sewu ancene desa niki mboten. Omongno jaman kaya ngene. HP-mu ki HP apa tak tekoki jajal? Nek HP duwe aku telepon sing gak iso. Lah iya Mas, HP ini HP apa? Samsul. Loh. Omongno. Ngono duduk Samsul. Nah. Samroji jenenge. Samsung tak tapuk lambemu. Lah iya sing dodol jenenge Samsul. Oh iya. Nggih sebutene. Maksude piye? Maksude awakmu ruwe piye no tak omongi saiki? Yo, nek HP aku roh. Ora Maksude ngene iki piye? Kaya amba apa ora? Sing telepon kledhek sing nek kabele nek gagange mentol loro kledhek. Wah, lho kuwi apa to, Bas? Mentol loro ki apa? Mentol loro ki apa? Uci-uci, uci-uci. Oh, jek kula kutange bojomu. Bocet, kutange bojoku kempes ae. Ora mesti ki telepon omah tok ngene. Ya carane piye? Lah iki kan ceket telepon kae gagange kae cekelencet. Gagange sapa? Ya gagange bojomu tak tapuk lambemu ya gagange telepon lho goblok. Lah lah ora roh lho, Dik. Iki lho gagange dicek wong tekok nesunan iki dik ngono tok nesu. Lah iya iki lho tak omongi. Lah lawang tekok tenane yo nesu lho we. Iya ta iki. Wong gak apamu tak omongi iki gagang. Aku karo we kok aja nesu. Lah iya iki tak omongi. Aku karo tenan. Iya. Iki tak omongi gagangnya cekelencet. Telepon. Lah iya telepon gagang telepon cek terus ditemplekne. Sing templekne apa? Batukmu. Kuping lho goblok. Sing mendal. Ya sing mendal kene kuping, sing mendal siji. Lah sing mendal sitae. Kene maratuamu lak gelem. Tampuk. Iki mendale. Jakrik bocah iki. Mendale mesti nek kene karo nek kene goblok. Nek cangkem. Nek cangkem sitae. Terus dikapakne nek cangkem. Untalen. Ya meneng nek kene ae. Meneng. Meneng. Nah, terus baru kan nenek tutulane kuwi. Didudul. Didudul. Sapa sing didudul? Bojomu dudulen. Lah alah. Angkone lho nyok munyok. Ora roh lho ngono tek kok ngene nesu kowe kuwi. Lah kowe yo angel tak kok ngenyek kancane kowe. Mare gelo aku. Ya, ngene. Kowe meneng kok. Pokoke ngene cek. Pemane sing mbok telepon ki sapa sih? Lah telepon sapa? Lah njaluk sapa? Njajal telepon. Malaikat bendal jiko awakmu. Dadi ditutul. Eh aku mah. Ya nyapa? Nek didusi isin. Rumah saku kok. Ditutul. Dul ya. Kokone kosong 333 boto kosong 351. Terus burine nomornya sapa? Nek kowe muni. Muni piye? Piswono. Lho, minta pok lambemu. Muni piye ta dek wong tekoki tenanan yo nesu lho wong aku gak roh carane wong telepon. Kuwi goblok. Kowe langsung kene lho. Hai. Langsung. Dadi telepon tak canda, aku langsung. Hai. Ya engko terus kono mari nopas ngombe arak ngomong ngono. Iki halo ku lho. Lah wong telepon mesti telepon sik, masuk genek suarane. Ya mesti enek to tut. Suara apa? Ora tomu ngentut kaya alah tekoki tenanan. Tekoki tenanan mesti gelo aku sesuk. Bas, omongane mesti gelo aku. Enggak aku enggak tekoki tenanan. Enggak aku ngomong. Ambak-ambak wong katrok kok nemen-men kowe iki jane ngopo to kowe? Lah aku lagi eruh telepon lho, Dik. Kowe gatek kok nemen-men kowe kaya bocah. Muni bar muni terus. Tut. Sono halo kowe muni oh halo. Halo, pemane kowe aku dadi sitoke lho, Dik. Nah, aku sing sapa? Ya kowe dadi aku dadi sitoke. Ya, ayo. Ayo. Tut. Lah, kene sing muni. Lah aku gak tut. Cara tau nduwe telepon apa? Aku kon ngedut ta. Lah, yo kene sing telepon iki kono sing muni kono. Oh, alah. Ya. Ayo tut. Tut. Masa sok muni tatu to, Dik? Masuk angin apa piye? Minum antangin. Aku muni piye? Kowe langsung diangkat ceklek-klek, langsung muni yo. Halo. Sing diangkat apane? Angkat maratuamu sikile ceklek-klek ngene lho. Telepon iki lho goblok ceklek sikile maratu
ya ampun deh aku gelo aku salah. Angkatan teleponmu angkatan set. Oh, teleponnya diangkat. Sret. Wih, ya terus template nang ndik? Nah, template nang ndik? Irungmu lho. Kene lho, iki lho kuping ngene lho. Leh, he he. Kuwi oksigen goblok kuwi. Ndi kene? Kene lho. Lah, ngomong. Halo. Halo. Sapa ya? Lembuk lho. Lho. Niki lho, sing telepon aku apa kowe? Aku sing telepon. Oh, alah. Halo. Babaro katu. Heh. Halo to, apa halo. Umpamane aku telepon Kak Gareng umpamane. Ya, aku Den. Aku Pak sapa sini? Pak Gunawan. Heeh. Panan gua apa? Eh, Pak Gunawan. Semanan. Pak Gunawan. Gunawan. Gunomono sana mana? Pak Lurah lho, Dik, Pak Lurah. Pak Gunawan. Gunama sana mana? Apa lang Pak Gun. Gunawan sana mana? Sao. Ayo. Ayo. Telepon. Ya. Halo. Ini anu nggih non sawu niki Pak Rudi Gareng nggih. Maaf, ini adalah kantor polisi. Oh. Alah sambung. Eh, kowe ngomong ini Rudi Gareng iya saya sendiri. Oh, alah. Iya saya sendiri. Urung halo kowe. Halo. Nggih, niki non sawu Pak Rudi Gareng nggih. Betul. Percil ya? Loh, kok tahu menang kok tahu? Karena kamu telah mementoli. Alah. Gak aku tadi tunggale. Kuwi apa kok banyolan kuwi teko kono. Kuwi duduk. Ora aku tadi. Aku mari gak tau nampa telepon. Sesuk tak omongi setelah sate kok ning kene iki awake dhewe ning ngiku. Aku mari nek hubungan karo wong iki kirim layang. Ya ampun, jaman segini surat. Lah iya tak kepada YTH titik 2, Bapak 2, Ibu 2. Hehe, kok bapakmu kemen, ibumu kemen. Bapak sampai loro titik loro iki lho. Kak KPD YTH, Bapak 2, Ibu 2 di tempat. Lah angel dengan hormat kami yang bertanda tangan di bawah ini Yudo ngono mencintaimu I love you ngono masa ngono kuwi kelakuanmu iya ya kowe oleh ngono lah mau kirim surat tak kirim surat tiba karo telepon dek lah telepon langsung orang dia kamu kirim surat iki ngene heh padahal sing nampa iki lah ngono kan beda dek ya ora masalah to dek rabi karo iki malah penak lha nyapa entuk bojo bonus spring bed